napa mbok menawi wonten panyuwunan napa mboten? Mboten wong piyai mriki menika merdeka kok nggih. Merdeka. Sedaya sampun dipun serahaken teng senimanipun nggih. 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 Kalih napa, Pak? Oh, nggih, siap, Pak. Nggih, mangke bar niki ngendang terus barno mbunang, ngegong terus bar usung-usung. Ayo. Padak nama peniti. Iya. Masa kaku dandan rene sayu ayu kok iso padak no peniti. Sinden ayu-ayu rene budal kok iso diarani tremos. Sing usung-usung gamelan, usung-usung terop, usung-usung peniti. Heeh. Usung-usung. Masa gembut kok junjung kuwi ngambut ya. Usung-usung gamelan kok usung-usung peniti. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkur. Niki. Awakmu Senenganku niki. Senenganmu ta? Nggih, senengan kula. Nggih. Sing ngajari Bu Kesi nyingkar nyingkur niki. Heeh. Mulane nyingkar nyingkur ki kudu tak piye tak tenanke, tak maksimalke. Mergo yo ngetok-ngetokke piye leh sinau mbiyen karo Bu Kesi. Oh iya. Nyingkar nyingkur ki mboten salah pocong to? Pocong bener. Pocong. Piye pocong ki lak yo maca pet. Iya. Larase slendro Mas ki. Pamane slendro ki kudu piye pleng karo gamelan. Lah nadane moji nemlu. Ngoten kan lho, kudu pas, kudu cocok kali. Walah, bae omahmu bejen to kowe.